kimiye. Oh. Ki adonan usus. Oh, usus iki. Usus iki usus e. Lokasi ini ono nek ngarepe musala Anamiro. Nah, Jalan Pantura. Wah, iki lho. Nah, martabak usus. Nah, iki buka jam piro ning iki buka? Jam 09.00 9.00 10.00. Oh, iki ya, Mbak. Khusus e. Oh, iku khusus e. Minggu libur ya? Minggu libur. Iling. Oh. Negeri iki. Pegawai negeri. Pintenan 3.000. Tutupe gak mesti ya. Terus pokoknya santai iki. Santai. Nek yen ono nene apa ini? Usus. Oh, usus iki. Usus iki. Iki usus e. Iki sambel e. Oh, mantap. Ya, wong masih ngevlog temen e. Wes dayu gak ono nang ngene iki. Ya nang ndi-ndi, dhewe iki sing ono. Tapi nas dayu iki ya, Mbak yo. Tapi kita pasaran kan hari ini. Tapi yang kasih Mbak datang ke dino yo rame. Tapi kita sudah tak ada ini. Iki asli kene ya, Mbak, sampean? Karambinangun. Asli Karambinangun. Asli Karambinangun. Thank you.
lumayan gede ya guys, 3000. Wah, itu. Fatan potret. Ya tak boleh aneh kok. Terus sampe ini ya guys. Lumayan gede. Kuliner terjauh di mana? Ya nang Lamongan, nang Lamongan kota kalau. Kagak Lamongan kene. Kayak ada waktu nih, Rono. Gini, oke nih gini sih, kayak ya. Tapi sente. Net, yo, paciran Rono. Ini sambal petis ya, Pak. Iya. Sambal petis, guys. Mantap. Iya, ya. Ini kita harus suka juga video, terus suka gurih, nyes-nyes. Ditambahin petis. Makin mau mantap. Renyah.
goreng